Oke guys, baru belanja mampir nggone Mbak Epi tuku sego pecel nukoni Caca dekor guys. Ketok Caca bodo lesu iki kok. Makane tak tukone sego pecel. Pitu gak apa-apa Mbak. Kita bareng golek-golek nganu barang. Golek-golek apa ki jenenge? Banyu teko nggone masjid-masjid, guys. Iki mau ceritane iki ngono. Tinggo siraman sesuk. Sing rabi sapa, sing ribet sapa ya ta, guys. Ya ora apa-apa, alhamdulillah. Ngono-ngono cek iso apa ki jenenge? Membantu ponakanku sing ayu dhewe wis engko neh nenteni kono kae. Oke lho karo dulurku ki lho ndak percaya golek banyu iki banyune ndelok didehke banyune komedion ki megak disoteng wegah telu stak ndi ji loro sapa ta sing gak percaya ki netizen telu ngene cek kabar belanja ning pasar barang lemburi lomboke lah lomboke ngguris rasa disepil ki jam pira 11.18 padahal sesuk ke acara neh gak percaya. Iya ya ngene iki lek labui ngene iki ya alhamdulillah muga-muga sesuk lancar dikai terang ngono lho alhamdulillah tanggapane gonggongan guys jan sip pokoke mbok boboe jret. Oke makasih teman-teman semuanya. Belanjane sing anune wae, sing gerih wae, sing karo nganune. Kuwi lho. Nah. Iki sing sak kres iki digorono. Heeh, sik jipuk ana nganu. Jipuk ana apa ki jenenge? Nah kuwi jipuk. Nah kuwi ben kono. Terus kacang tolo. Nah, kacang tolo. Yes. Iki ora ana. Apa? Segak ki, kembang. Sik Mas, kembang iki di dalamnya nek dompete koyo. Jipun sik dompetmu. Ndi? Wis, Yes, wis digawa nah. iki Kuwi nggone dhewe to. Dienggo anu masak. loro apa pira tamu bawangmu? Oh, papat Bu kok. Ora ora. Mas golekmu kaya. Hah? Golekmu kaya. Iya. Oh, ndek kene Mas, lho ndek kene gak apa-apa. Iki ora. Iki kok ora. Iya, wis digawa kayak kerasak. Ya wis kayak kerasak kuwi. Dadi kerasake digawa. Nah, wis digawa kerasake saatmu. Neng omah brambange. Enggak, iki lho. Bawang goreng. Bawang goreng iki lho Mas, tak iki. Lah wi lho. Wis. Oke, aku nggawa sego. Sama. Kancing sik. Oke, yuk. Yuk, migado. Migado. Alles goed? Alles goed? Alles goed? Laat het Hah? Sapira. Jam setengah rolas. Rolas. Berarti jam piro? Berarti jam piro? Halus to halus. Oh, gak nek basa Belandane. Halus to halus. Piye? Walah. Hah? Halo. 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 To halus. Tuwalo. Halo tuwalo. Oke, jelas teko kene. Terus ke. Loh. Teko kene. Nah. Nah. Apa nih? Belanjanya kayak mana? Mbok po? Nis? Belanjanya kayak mana sih nih? Yo, belanjanya kayak mana yo? Ya banyune kayak mana pisan ben dilebokne. Wi nganu apa Masjid Kuba terus
dicareti loh, yo. Ya, tiket ning anu dhewe. 7 ya. Masjid Kuba, terus Masjid Masjid Caruban, terus Masjid Jami, terus Masjid Madiun. Alun-alun kan masjid apa jenenge, Mbuh? Golekno dhewe ning map. Masjid nganu alun-alun loh. Iya. Ya anak-anakku bodong lembur kira tak tukane sego pecel. Ya, tidak ngesake banget. Ayo dipangan lemut apa nih? Oke. Nah, apa nih? Nasi. Ya, sekini tak gawe nih. Aku syuting wae. Dipangan lemut. Sisik batin sisik. Kita padang tau. Oke. Ini kok dipendemnya, Pak? Ya sadong kok jeblak to. Ben tukul. Ben wah. Biar ini berkarat nanti. Wow, sudah jadi guys. Oh my god, this is a transformation. Wow, saatnya badok guys. Lah, kalau nemang di? Duh, nangarap ko no. Oh, di. Bude cipokna bude. Kresek putih isi kembang mau bude. Ini ko nang dati kaning isar. Wow, migado. Alles goed. It's amazing. Wow, alles goed. Mooi. Mooi. Alles goed. Nah, ini lah alles goed. Api ya guys. Oke guys. Kayak lampunya tak mati. Lampu mana? Kayak lampunya si tak mati udah diganti. Oh ya, ketok. Oh, api Nah aku kawin ngene ya, Son. Hah? Nah aku kawin. Kawin apa? Ya kawin to. kontrak. Siapa kita sini? Menikah. Menikah. Aku menikah terus Rono. Oh, ngono. Heeh. Terus di dekor Siapa ke. kita sini? Ki. Iki lo tambahi Ki. Pacak celungan di London apa? Iki lo tambahi. Letok. Letok Londo ya. Ya, enggak. Siapa? Nikahan di Belanda kan Ini lo Ki. biasanya sate kan kayak gitu. Saya tambahi. Oh, iya. Aku kepangrek ki lo. Iya. Dibikin di Indonesia pakai sanggul. Karo kene ben full. Kene lho Ki. Yang ya? Heeh, putih, terus ben akeh akeh putih lho Ki. Terus sing iki dikai kembang putih ngono apik banget. Sing gak kosong. On the corner. Kene gak kok pengen ngene. Red ngene. Terus ngene. Ngene ngono kae. Ya sing tengah Ini lho loro wae lho. Siji, dan kene pas garis sing ngene lho, Ki. Ya. ya turun yang lakon. Alan, ki lampunya mati ke diganti ya. Iki kayak iki. Ini kayak ini loh. Tambahan iki. Pulang deh. Ngene iki lho, Mas. Campur iki mau. Oh di taman. Sembarang campur kok itu jenengan suntek. Iya, apike guys, alas food guys. Tiangnya malah gak ketok. Iki kayak geser kabeh wae lho. Kembang ini. Terus kayak airco. Sembarang apa mbak kayak gini tadi nganu rambiong oke nganu ya apa apa. Ini nuansanya hijau guys. Kilo segone tak tukoknya 10. Kau pira ta? Kau pira? 15. Iya kurang. Ini eng. Kurang full. Iya pojok ini kan lebih isi. Iya dong. Hah? Tuh, tinggal gue siraman gini guys.
Sini. Ini siraman. Oh kok yo ro nek lampu nek lampu kuwing kalau. Ana sing Madiun ciri dalan wis terus wengi. Sing iki. Iya. Kecil karo sapa? Wis areane. Masa? Ciri ngakno. Rata kak kang. Rata kang. Sebutan kita. Sebut sini nanti. Abang. Anak ini sebutan saya. Ya. Nah, ini kita kira ini deh. Ini ya. Ini. Guys. Iya puana sih. Kene. Yo, tekan Madiun, tekan Dindi. Wes, Pak. Ya wes kene kae. Sopo teko kang. Heh? Ki penerangan iki nek gak sesuk ki urung enek penerangan. Oke, migado. Bagaimana migado? Nah. Nah, Oh. ini. Nah. Apa, Kak? Apa kita? Yo. Ora apa mau gawe pintu masuk model ini api Mas. Iya. Buket kembang api. Iya. Lha iki ketika bayar kembang kayak gini nih. Ini nih. Iya, kembang. Lah iya. Heeh. Iki wis tak delok nih. Asline jejer loro ngene. Ndi? Enggak. Iki gone iki kan jejer loro Ngene, ngene. tapi ngene. Asline jejer ngene lho. Oh, sing melengkung ini. Iya, iki jejere. Kayak halte ngono ta? Iki kan sarah. Iya. Ya, apa. Iya, kayak halte. Alah wong tuku ngene lho, tuku apa kae sini? Peyek to ki termasuk. Ringkih, barang ringkih. Ya kono anu ki dijejer wae. Iki ndi ilang kok. Sibuknya apa? Oh, sing kawak kene. Ilmu kayak kono. Lambemu. Gak nemen-nemen gak ilangin. Dalek beres dari pasang buketan kene. Nang gelis. Yo. Go pecel. Kesakne lek bas. Uru lek bas go. Oke. Oh iya, ane sus nganu porong ya wis ngadet nganu foto porong ya. Wis guys, engko neh. Iki persiapane ngene iki, gak ketok peteng sesuk neh. Ya, harus sawan. Gendonge siraman ndi? Wis. Oke, nah. Oke. Iki mau wis tak ewangi guys lho. Nih. Nuansane Jawa. Ya, ora ketok to ditutupi ya. Gedung asrama haji. Tadi ki nang anu, Mas Danu. Ngandhapi nang terpal. Nggih, nek gak terpal yo reget kabeh. Kok sampeyan sesuk iku apa? Oh gak, nganu wong-wong, ngamandu wong-wong masang terop apa ki jenenge? Terop apa? Karang sepuh sitok ae, nggo ngarep dhewe. Tadi ning lapangan lho apa? Dienggo ada apa ki jenenge? Berkatan. Engko nek udan. Teras Mbak. Tine Mas Ki. Oh, ngono. Heeh, kakak niku. Wis sebar. Heeh, sitok ngono lho. Dienggo nggo ada
gula barang anu ngono lho. Mate ben gak engko nek wis bek lagi di. Enggak ada tas wong anu ngono kae lho, wong buah. Engko nek udan samare. Ya nek njaluk iki gak udan. Kira Gusti Allah leng wae ta berarti nek udan ya rezekine akeh. Lah iya. Wis tak setok kok tenang. Enggak nyumeti. Lah iya. Setok. Ora apa-apa, malah ngene malah adem awane enak ya, gak sumuk. Gimana bayang kalau anak piye-piyene lagi bayang ini dijunjung nang gone terase. Anune penting yub-yubane lho. Nggo jagan tok. Alah ngomong Mas Gi karo sapa lho po ya? Ya. Sesuk soalnya aku sik. Ayo wong sesuk isone bar ngaji to. Iya, yes ben to. Wis ganti ringkal bang wis terang. Iya. Kasih usum sawah. Iya, yes biasa nih ini Kiki. Nah, king ini guys, kingko tinggo siraman. Yo ndi kok dekor ki piye ya? Gak apa-apa. Dekore nang masjid nang gudang sih oke, guys. Tenang. Ki mbiyen nang nglumpukne teko sithik langsung okeh ya ra iso ya Ki. Nah, ki lek bas kene ngono. Sitoke putih, sitoke abang kok ya gak anu to lek bas ki. Kok gak konsisten to? Apa nih? Tadi udah suki itu cukup. Untuk masuknya garap besok Iya wis ndang leren to. Lagi nek garap sesuk ya sesuk pisan iki nyapa? Ini dadekne pisan ku pitu masuk. Terus. Pitu masuk. Pitu masuk putih. Piye lagi ora ditutup to iki? Akhirnya di pitu masuk putih. Iki sesuk tak penutup iki. Entar terap. Apa ki jenenge? Kainmu ireng nggon cah terap isik apa gak? Terap bu. Nah ini dhewe wong kanggo kabeh nu mboten. Wis tak omongane anu iki tak nutup iki lho guys iki. Lah iya. Nan. Guys, yo sen. Ki awet ke depan gini lho guys. Awet ke depan dekor. Kene engko lho. Tinggo temu manten langsung rene piye apike. Jret. Tuh lorong ini guys. Kayak neng jero gedung. Nah, nuansane digawe gedung. Nah. Tani kuwe iki lak no. Yo ngenteni sugi ae lho. Nah. Nah. Jadi karuane leh ngendum. Sing bawah digawa lunga sesuk. Jadinya seperti apa? Penasaran deh. Apa sih? Akrilik. Ning ndi? Gak usah kene ae. Sini manten itu ae. Iya. Sampai tak tukokne neh. Nek wis duwe duit. Iya. Nek wis duwe duit tak tukokne neh sing apik lho. Sing kotak-kotak jen ya. Iya. 2 juta ya, 1.800.000 lho itu papat. Petang geblek tok ya. Iya. Yo. Padahal dur sampe Lah bar tuku ngono tok ae ala dekor terus. 80-an buku lho. Lah iya. Ganti pajak motor sih. Lah Pajak iya. motor. Ala dekor ae. Halah Gusti. Wis ben ya. Oke. Guys. Kene tinggal uyon-uyon. Jos, gandos. Oke guys, sesuk digarap neh. Piye Ki? Kowe gak turu kene ae. Wis sutarene to? Besok ngene. Ning ndi? Ning ndi? Kira apa? Loh, Juaraga. sik Ki, aku gekne dekor joglo ngono ki rega pira? Joglo. Joglonane ngetok ngono kae. Joglo nek joglo ya sak anune to, tumpang sarine apa. Lah iya kae pira? Kurang lebih nang 7-8. 7 juta. Aja larang-larang karo dinggo dhewe, nggo kerja dhewe. Biasane 1 juta. Piye? Duit sapa? Wah yo. Nek sing gawangan kae murah, sing gak gawangan biok kan. Heeh. Kira tek murah. Oh, ngono. 5 ning 6. Oke. Sak triplek. Mau aku njaluk joglo anek gendenge barang kok. Oke.
Oke, baik loh. Kita review dulu guys ya. Ini udah jadi seperti ini. Ini direview sik. Sik, disoteng sik nggih, disoteng sik. Ini. Nah, aku tak ganti nyoteng ini. Guys, ayo kita review dulu guys. Ini dari depan ini iki emang ya nek gazebo-ne dari sana syuting sesuk wae. Nah. Ngene iki katase wis trane emang sengaja dinggo ngono ya guys, gak dipateni iki. Dinggo bonsai. Nah, ini. Iki urung ditata. Engko di anu apa jenenge? Finishing. Nah. Ini sesuk dinggo siraman ini. Nah. Terus iki selesai renang ada renang. Nah kayak dekore ini ukuran 8 meter dekorasinya ya. Oke, nah ini nuansa Jawa modern apa Jawa klasik toh ini kelangaran Jawa klasik guys. Nah seperti ini. Oke. Oke guys. Ya begitu deh. Ya alhamdulillah seperti ini. Semoga-moga paringi lancar, paringi berkah barokah. Ngono. Makasih ya Ki ya sudah membantu Mami Manohara. Saatnya pulang loh. Ini Ki. Oke, makasih.